fi'ala ma amara Allah subhanahu wa ta'ala bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan. Saudara Sumarwanto bin Kromo Sentono, saya nikahkan dan kawinkan Sugiyarti binti Warno Soeharto binti Wiro Soeharto dengan engkau. Dumateng ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring kita panjenengan sedoyo mapinten-pinten kanikmatan dan karohmatan katite alhamdulillah wonten ing nginjang siang punika kita panjenengan sedoyo waget makempal waget manunggal kanti keadaan sehat walafiat kanti nikmat ingkang ageng kala wau monggo sareng-sareng kita ikraraken bikaulina hamdalah kaula dari akhir alhamdulillahirabbil alamin. Selawat punapa dene salam mugia tetep unjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah setunggalipun Kanjeng Nabi ingkang tansah estu kita panjenengan sedaya tenggo-tenggo syafaatipun nginjang wonten ing yaumul kiamah samangke. Saestu mugiyo kita panjenengan sedaya ingkang rawuh tansah pikantuk syafaatipun nginjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya robbal alamin. Ingkang satrasipun dalem amin nangkani mudadirul awqat utawi pambawa acara badhe maosaken runtutan-runtutan acara ingkang badhe kalampah wonten ing siang nginjang punika. Acara ingkang ongkos pindah inggih punika acara pambikaan. Acara ingkang ongkos kalih inggih punika atur pasrah saking temanten kakung. Acara ingkang ongkos tiga inggih punika atur panampi pasrah sekalian pambagyo harjo. Acara ingkang ongkos sekawan inggih punika istirahat. Acara ingkang ongkos gangsal inggih punika panutup. Kegandengan wedal sampun ngancik sauntawis siang. Monggo acara wonten ing siang punika kita bikak kanthi wausan umul kitab. Saestu kanthi pangajap mugi-mugi kanthi wasilah wausan umul kitab kala wau tansah dadosaken sababiyahipun lancaripun acara ngantos paripurna boten wonten alangan setunggaling punapa-punapa. Liridailah wali syafaati Rasulillah wali ijabatil mashul bisirin Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Nganci adicara ingkang angka kalih inggih punika atur pasrah saking temanten kakung dumateng keluargi agung ingkang mewakili kita aturaken wedal dalah papan panggenan sak cekapipun. Para pangandaan pangandaan projo yang bisa berani kirim kamu ke atas pantai-pantai ingkang kasih dan tempat sak kehormatan sedoyo pangarak pangombyo pengantin kakung ingkang disebut seping pengenan itu Bapak Yanto dan ingkang tansah menghormati para rawuh kakung putri sayanipun ingkang boten saged kula sebat tunggal wonge setunggal ingkang tansah kula hormati ugi saderengipun kula nyuwun pangapunten awit kula nggih kamardikan panjenengan sami. Kula matur menapa sulih salira kalih basa saking ngersanipun Ibu Wasini kepareng hanampi pasrah saking temanten kakung ingkang kala wau dipun sepuhi panjenenganipun Bapak Yanto. Nanging saderengipun kula nglajengaken matur monggo sareng-sareng kita dere muji pramila sedaya peparing nikmat ingkang sae saking ngarsanipun Gusti Allah kita syukuri kanthi pilisan alhamdulillah rabbil alamin.
kajawi punika sholawat punapa dene salam kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tangga-tangga syafaatipun bincang wonten ing yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung putri ingkang tansah kula hormati sepisan saking keluarga temanten kakung, kula wau maturaken salam taklim, salam kawilujengan. Saestu kula tampi kanthi wasilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih bilih kula wau panjenenganipun Bapak Yanto ki ngaturaken utawi masrahaken temanten kakung ingkang sesilih Bapak Sumarwanto. Ingkang saestu kula wau sampun ijab kabul kalian Ibu Sugiyarti kanthi donga pangestu panjenengan ijab kabul tansah manggih kawilujengan boten-boten aras tunggal punapa-punapa kajawi punika sedaya pasrah saking panjenenganipun Bapak Yanto kula mewakili saking Ibu Wasini saestu pasrah panjenengan kula tampi kanthi sukarenaning penggalih. Ingkang selajengipun bilih panjenenganipun Bapak Yanto ingkang mewakili saking keluarga Bapak Sumarwanto ugi ngaturaken sedaya abon-abon utawi sarat sarana pasrah wonten ing siang punika saestu sedaya peparing saking panjenenganipun Bapak Sumarwanto kula tampi kanthi syukur lan pedalih mugi-mugi sedaya kula wau saged nglancaraken anggenipun ngawontenaken paluang wonten ing siang punika. Ingkang salajengipun untuk pilih suwanipun panjenenganipun Bapak Sumarwanto saha sedaya rombongan punika boten dados repotipun keluarga Ibu Wasini malah dadosaken pinaih manah. Sedaya kala wau saestu insyaallah boten-boten lepatipun lan sedaya kala wau mugi-mugi anggenipun jejodhoan antawisipun Bapak Sumarwanto kalian Ibu Sugiyarti mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi menawi saged ya mugi-mugi enggal saged pikantuk momongan malih mboten nggih dipun ngaturaken lebih menawi itu sakit kesan pun Gusti Allah mboten ngertos mboten nggih ingkang selajengipun mbok pilih anggen kula matur wonten ing siang punika mboten kathah-kathah intinipun wonten ngarsa panjenengan sami sampun sumadyo unjukan punapa dene dedhaharan monggo unjukan kabeh wangsul unjuk lan dedhaharan kabeh ngrahapi sak kepareipun mbok pilih wonten kekiranganipun saking keluarga Ibu Wasini lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang saagem-agemipun ingkang selajengipun kula namung mewakili saking pemerintah Desa Tilangsari derek ingah derek matur nuwun anggenipun jejodhoan Mas Sumarwanto kalih Mbak Giyati mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang tentrem bahagia sejahtera wonten nggih pinjenipun mekaten lan semanten anggen kula matur kirang semoga langkungipun nyuwun pangapunten akhir kala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhumateng panjenenganipun kita aturaken gunging matur suwun. Kanthi acara ingkang mongko gangsal inggih punika istikharah. Thank you.
Jadi sekarang tuh buat semua orang, nanti bakal langsung. Pakai opo dari aplikasi Grabby.
acara istirahat kita cekapaken. Tanganji acara ingkang salajengipun inggih punika doa ingkang kita sunaken dumateng panjenenganipun Bapak Mudin, dumateng panjenenganipun kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para sesepuh, para pinisepuh, ingkang tansah kula hormati kepareng kula sumatur sami. Ingkang supados paring donga pangestu anggenipun ijab panjenenganipun Pak Sumarwanto kalian Mbak Sugiyarti. Mugi-mugi anggenipun ijab wonten ing enjang menika, wonten ing dinten menika, tepatipun wonten ing dinten Sabtu Legi. Legi mugi-mugi Allah tansah paring perlindungan, tansah paring pertolongan, keberkahan menapa dene kawilujengan, sehingga kalih-kalihipun sakit manggihaken gesang bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah, tansah pikantuk ridho saking ngerso dalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Pramila kanthi makaten monggo panjenengan sami tos suwun sami nderek ndedonga, mugi-mugi Allah tansah paring ijabah menapa ingkang dados panyuwun saking temanten sarimbit dalasan keluarga ageng sedayanipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidul awwalina wal akhirina wassalim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala sattatina ashabi rasulillah yajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamda yu'afi ni'amahu wa yukafi umajidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wajhikal karimi wa azmi sultanik. Allahumma alif baina Sumarwanto wa Sugiyarti wa kama alafta baina Muhammadin wa Khadijah al-Kubra wa kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma tawil umrahuma wa umurana umran nafi'an wa sahih ajsadahuma wa wasi' rizquhuma rizqan halala wa rizquhuma dzurriyyatan thayyibah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
waqina adzabannar waqina adzabannar waqina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin makatan lasmanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunging matur suwun ingkang tanpa upami angan si adicara ingkang angka terakhir inggih punika panutup dalem aminangkani pranata dicara saking awal ngantos dumugi akhir saestu kathah kelintang-kelintunipun kathah kelepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami. Monggo acara wonten ing siang punika kita tutup sareng-sareng kanthi wausan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu akhiri wabillahi taufik wal hidayah wa afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.사람이 되고 싶은데 사랑이 내가